Bapak Ibu sederek ingkang kinasih ing Gusti Yesus. Sugeng kepanggih kalian kula Kirana Aurelia Pervita Husodo saking GKJ Plengkung Klasis Magelang. Sakmenika kita sesarengan badhe mirengaken sabdanipun Gusti lumantar panyuraos sabda wineter. Dinten sakmenika Selasa Kliwon 22 Juli 2020 Minggu Limrah. Waosan kapetik saking Wulang bebasan 9 ayat 1 dumugi 18. Jabur 119 ayat 97 dumugi 1 sekawan. Setunggal Yohanan kalih ayat 1 dumugi 6. Kanthi jejer patunggilan kalian Sang Kristus. Nats punika kapetik saking setunggal Yohanan kalih ayat sekawan. Sing sapa duwe ujar, aku wanuh karo panjenengane. Mongko ora netepi ing pepakone. Iku wong goroh lan ora kadunungan kayekten. Kula lan panjenengan boten saged tresnani perkawis ingkang boten dipun mangertosi. Puji syukur dumateng Gusti awit Gusti Allah sampun karsa rawuh lumantar Sang Sabda ingkang gesang inggih menika Gusti Yesus. Lumantar sabdanipun Gusti, kula lan panjenengan sami dipun paringi pangertosan bab sinten Gusti Yesus menika. Putranipun Allah, jempening Allah, Emmanuel, juru panebus, pangin ingkang utami, lan Sang Imam Agung. Sedaya menika temtu sangsaya nyadekaken kula lan panjenengan saged mawuh wanuh kalian Gusti Yesus. Pangertosan bab Gusti Yesus punika ugi dadosaken kita sangsaya nglegono ngakeni dosa lan ngudi gesang prayogi minangka patunggilananipun Kristus. Setunggal Yohanan kalih ayat 1 dumugi 6. Punika ngaketaken tiang-tiang Kristen bab dosa. Yohanan nandhesaken bilih sikep mbangun turut dumateng Gusti punika dados satunggaling bukti pasamuan punika lumebet ing patunggilanipun Sang Kristus. Awet bilih tiyang pitados boten sami netepi pepakenipun Gusti Allah, ananging ngakeni wanuh dumateng Gusti Allah. Piyambakipun kasebut tiyang ingkang goroh. Namung tiyang ingkang goroh ingkang matur bilih piyambakipun boten dosa. Namung tiyang ingkang goroh ingkang nyelaki bilih Gusti Yesus punika Sang Kristus. Utawi matur tresnani Gusti Allah ananging sengit kalian sesami. Tiang-tiang ingkang sami lumebet ing patunggilanipun Sang Kristus tentu kedah nglampahi gesang kanthi leres. Awit bilih pangesanganipun tiang-tiang Kristen punika nami nyelaki pepakenipun Sang Kristus nelakaken bilih tiang-tiang punika boten sami wanuh dumateng Gusti Allah. Patunggilan ingkang sajati antawisipun para tiyang pitados ingkang kabangun linandesan patunggilan kalian Sang Kristus ingkang kawujud kados pundi sesambetan kalian sesami. Nalika kekalihipun saged lumampah kanthi sae. Patunggilan minangka tiyang Kristen mesti dados satunggaling kawotenan ingkang ngangeni lan kebak ing kabingahan lan raos syukur. Sumangga minangka tiyang Kristen ingkang lumebet ing patunggilan kalian Sang Kristus sami sangsaya mujudaken katresnan dhateng sesami. Sumangga dipun raos-raosaken. Gusti berkahi. Amin.